Pokoke donga ngoten mawon nggih, nek donga ya ora usah tenanan, tenanan ya apik ora ya apik. Mergo pangeran mesti napa pirsa. Dadi tenanan iku ikhlase, nek donga ora usah tenanan, sing tenanan apa? Mergi cara hikam itu termasuk ngeten. Hikam itu yang ngarang hikam ini jenis Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abul Hasan apa? Asyadzili. Kulo niku sinau hikam mulai riyen nih, pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Nggih, tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid wae aja nut iku wali. Nah, kowe gawe-gawe. Nah, kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kulo nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kulo umroh malih tahun kemarin, baru ruah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mok pisan tok, anggere donga neh. Lho pangeran ije eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe Multazam pe donga. Lho donga aku wingi ya pangeran jek eling. Ya wis ra sida donga. Wah anggere ape donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape donga neh. Kan jek eling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga seling to Gusti ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong-wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam madhabe ngoten. Wa inna ma yunabba wa amsne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alif falali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan lali. Wong ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omongi. Lho cara kowe diutang ditagih terus ije eling, ije eling. Dadi hikam madhabe unik. Ya tapi udekne wali ya tetep napa? Wali. Wali wis keliru tetep wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula iki sering diprotes itu. Gus, ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga? Wingi situ. Kok ora donga neh? Jek eling. Kadang kula yang ngerasa dosa, tapi piye kadang teng ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, sepoke donga sampean donga, sepoke donga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk tarekat muktabarah selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah napa Sadiliyah. Lah Sadiliyah itu nggih hikam niku meneh mergo hikam sing aran Abul Abbas Al-Mursi muridnya Abil Hasan napa Asyadili. Sehingga orang tahu madhab Sadiliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab napa hikam. Sampai diarani hikam atau iya. Madhabe napa atau iya. Mergo atau iya iku maknane sing aran napa Ibnu Athaillah disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet nggih mboten. Ya wong waras ngoten mawon. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda mek waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh kan. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. Mana aka antad da'iya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja ndak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu ndak boleh. Misalnya gedeng orang, oh wong ngono iku mesti suul khotimah. Lho, sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wong ora oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, nggak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh iku wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk masuk akal. Kayak tadi. Donga kok terus koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo ora asli, Gus, ora asli. Wong anut-anut kan mboten napa. Dadi ini kula waca kalih mawon nggih, kenangan kula ben dadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa Hikam ya. Nggih kula waca Arab ya mawon. Engko napa. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afa yubihu laka antatta iya wasfa huwa wa rabbul alamin. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud no tiyang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Hak ya Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga enggak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak ya Allah, sudah ndak itu. Terus ngendikane beliau ini, Ilahi kulama akhrasani lu'mi antokoni karomuka. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya Hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare Hikam, Gusti kula nak eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nak eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lah iku dindot wong ngono niku wis dindot. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nak eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lu'mi antaqani karomuka. Wa kullama ayasatni awsafi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan atau peparinge jenengan. Terus beliau disarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim? Kan enggak. Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik, ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene ngene ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Umar. Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan dadi wali. Yaitu wakul lama ayasatni ausofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa jenengan. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rungokno tenan nggih. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita ndak tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya ndak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadiliyah berpikir gitu itu ndak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir ndak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bar sholat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir buat ditampa apa ora, ijek eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Sadiliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, Bar salat duhur gak marem. Wah, mungkin duhurku salah, terus ba'diyah, bar ba'diyah kok salat meneh. Sing kula salat duhur tok ora usah. Saking syukur kula. Iku dhuwur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula, perkarane ngene iku dekne kelakuane sik ngene iku dekne. Karena ketika diberi Pangeran ora marem. Kurange, tapi kurange niat elek. Kayak Pangeran polisi, ngono, Pangeran ora nampa, kurang ngene kurang. Pangeran ora duwe watak ngoten. Enggak terlalu prosedur, ngger wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan, kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, delamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut mazhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasan ulama iki masuk akal. Saiki nak diwalik. Ana Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukume kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota 7 apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul sani, lah iya nggo murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah iya sing dienggo murtad ora usah syarat kok sing sujud nggo Pangeran. Nggo syarat. Nak ngono ora usah syarat, anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo. Dadi mulane ulama yo macem-macem. Mane kok jangan aku ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Ngopo kok ora roh, maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan ning kono, katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah, kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu a'lam yes, ya mungkin ae apik, mungkin ae ora, wallahu a'lam, supaya donga supaya apik. Tapi kan kita ndak satu arah karena ngendikan ya seperti gojlokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku iki kekasih Pangeran. Mosok dipateni. Hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ana kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu Israel. Sing muni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik teng Pangeran, Gusti, amartani ila abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, iso mikir juga Israel. Cara dekne masuk akal. Jawabe Allah ini. Qul lahu, jadi katakan pada Ibrahim, hal ra'aital khalil yakrahu ayyalqa khalilah. Ibrahim kandhani, ana tah kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau ndak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang nggak siap ketemu kekasihnya? Jadi malah Israel marah nang Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya mati saya kira apa. Nah, itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyok-koyok logika Ibrahim itu masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tah kekasih ra siap ketemu kasihnya. Nah kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab khilafah, ya, kitab-kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Dikados Habib Zain samangke, semua ulama itu rujukannya kitab Nawawi Mahalli. Ya karena tadi yang nggak ada nas ya, saya ulang lagi, yang nggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal tadi. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Ke wanita kok jenazah mbok guri. Nak kemen taqabbal wa minna minkum taqabbal wa. Ya Karim pasti dianggap, oh, kiai sableng. Jenazah iki kok apa? Nguri. Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib, tapi mayatnya sudah nggak di depan, nggak di depannya sudah. Kalau menangi riyen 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 teng buku-buku mayat itu di, tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu apa? Terlalu banyak dan sering. Musim haji tok wong piro wae keselen kok napa? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi.